Duk, mana? Daniel, Duk. Jin, Pak. Ke sekolah uang pindah kui bakal kalah karena uang hijau. Saya suka. Napa, Duk? Pak, niki arto saking kula ngledek dinten niki wau, Pak. Oh, nggih. Pak pinter men, Duk, Duk. Lan mau golek duit. Nggih, gitu, Pak. Supaya yen sakit mlebu panjenengan. Oh, nggih, gitu, Pak Sulon. Terus saiki mbakmu ning ndi? Mbe maos buku, Pak. Eh, bocah men tolongi buku terus. Ora tambah pinter, malah tambah gendeng. Wes dagake udah mbak, murene. Nggih, Pak. Ndak mana, ndak mana? Kenapa, Dik? Ditimbali Bapak. Dik, Dik, ayo. Ayo, Mbak. Niki, Pak. Nek. Kenapa, Pak? Kan kini apa tuh jajannya? Lek buku wae. Mbok ya nonton Mira. Bapak orang ngeluh lan cepet. Kaya yen kowe ngetik buku sedina sewengi ora iso golek duit. Hasilnya Mira. Eh dikandani kok meneng ae. Jajannya kowe iso ngomong ta ora? Wes kana lho lunga, gak manut bapak kowe. Kandani lunga ya lunga kana. Cici, Pak. Cah di kalian kok sayangnya orang. Pak, sampun Pak, sing sabar Pak. Iya neh dok, bapak mau jika dari nyangel gak tau mana bapak.
Mesti sabar, Pak. Jamu, yu jamu, niki jamune ditumbes yu. Yu jamu, niki wonten beras kencur, kunir rasem, biung pun wonten. Yu jamune, yu jamu mangga. Jamune yu jamu, niki lho yu ditumbes yu jamune, jamu jamu. Ayo rene yu tak tuku. Iya, ayo dituku jamune. Sampai yang kepirang-pirang dengan kita yu tak teni kepinginan lho, tak moro-moro lho yu, aku punya benar pikiran yu kui lho yu, bojoku marah siram mubel-mubel dah yu, sopet tidak umum yu, anak kuno rasim siji yu anak yu oh, jamu yu aku punya pikiran iya, sabar ya. Panjang seger ya, jamunya Mbak Yuski. Sek to yu. Loh, ana apa to ana apa? Kuwi bedur iki apa ora? Anake Pak Panji sing cilik kuwi. Sing ndi ya yu? Kuwi dhek kuwi. Loh, cah kemenek kuwi to. Yu, bojoku ku lho. Lunga delok rono begino lek. Loh, ta yu. Dadi bojoku ya bareng, pancen barengan tuku serai kok. Loh, kuwi lho yu. Bojoku ya ning kono, takno duwe padahal aku ya sing dodol jamu lek bendino kuwi lho. Wes, kowe teh sono sing wingi kuwi lho. Tibake rono ta. Wes jian-jian lewat tenan kuwi. Ya nek ngono tak gue saiki ae bocah iku. Lek bojoku lan bojone sampean sono. Kudu cah wis gak saiki ya bareng-bareng. Pancen wedokan wingi tenan iku. Wes jan ora genah. Ya wis ayo parani ae mrono. Ya wis ayo. Ayo, biasku, yuk. Ayo, lah, yuk, bojoku dan aku nebelan, yuk. Ayo. Yo, kita wadung sebagai Murotono nami kita kita wadung itu ngerti tentunya pendidikan kuwi ake wong sing isek kaya ake pendidikan badan kita sedoyo sing gue ngerti pendidikan kuwi itu gue ngerti aku gak tau ake dewe nanti prioritas pendidikan. Oh iya mbak, kamu berita akut. Kenapa yo? Cah lanang kok mikire cah wedok akhirane ning kawon. Kepiye yo carane ngubah pikiran iku? Ben ora dipandang rendah cah wedok iki. Dados, Mbak Manah kan sampun pandang. Kita sing luwih ngerti iki, kudu luwih ngerti kanggo ganti awake dhewe kanthi prioritas pendidikan. Oh, ngoten yo Mbak Manah.
aku lho. Kerja selain nani monggo nganek ke latihan kemayak kui. Apa tau deh? Paulan aku lho. Orang di sini beras entek, kopi entek. Jangan-jangan bojomu ki mbok pikir apa ora? Ya pikir lah. Pikir nganggo modelan apa mas? Ya modelannya bojonem ta. Bojonya amin kui. Siti neng di? Sinau? Mbah, ora arti. Aja muni, Sitiku sinau karo nek Pak Panji. Wong yo Sitiku wedok, sing sakjane ngarep nggawe omah, tapi malah sinau. Eh bocah jan jalu diparani iki. Mas aja mas. Wis tau no. Alam marai bocah sih tahu, bukan yang marai bocah kembian omah. Eh bocah kita ini, kok iso ngeyel lah ya. Terus ayo parah nih. Ayo. Dek, kau lapor lagi nih. Terus ayo balik, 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 Kowe gelem ta ora tak diterno karo anake Pak Presbumi sing bagus tenan niku. Asmane sinten, Pak? Raden Karso Jernika. Lho, niku kan sampun kalih Mbak Manah, Pak. Kula mboten sekeca, Pak. Gak usah mikirno Mbak sing gablek iku. Yen kowe gelem tak ajakke Karso.
mana? Ono tamu, tolong buka no. Nggih, Pak. Sedap. Ya, ndang gede. Mangga. Eh, cah bagus. Iya, Pak. Kira-kira lagi kene lho, Nang. Sampun ya, Pak. Nggih. Pe kabarmu to, Le? Alhamdulillah sae, Pak. Panjenengan pripun? Bapak ya, Pe, Nang. Oh, iya. Bapak dhewe pe takonen karo kowe. Wah, napa niku, Pak? Kowe gelem apa ora tak jedono? Karo anakku sing wayu tenan lan paling tak suaya. Ayu rupane, putih kulite, idepe tumenging tawang, lan untune miji timun. Sinten niku, Pak? Sedah mirah. Sedah. Iya tenan. Masa kowe gak gelem karo anak mesin wayu tenan iku? Lan kowe kembang desa lho. Nanging, Pak, kula purune kalih di mana? Apa? Kowe dadi lemana bojo? Ya Allah nang. Cah iku isone mung delok buku tok. Bojo lan anak pasti ora diurusi. Tapi, Pak, kula boten kula kalih di mira. Sing ngene lho cah bagus. Sampean eling apa ora? Sopo sing ngewangi sampean? Kalian bapak lan ibu, siput kapudut. Bapak lan ibu diuber-uber wong sing watake kaya macan alas. Sing ngewangi sopo cah bagus? Dupute bapakmu ning zaman biyen. Yo wis ra. Saiki giliran sampean. Saya nuruti panjenenganku. Kok ya wangele gak meneni? Utang bondo iso dibayar nang. Nanging utang budi iku digawa mati. Iya, Pak. Kula purun. Thank you.
kita di bentuk sakit apa-apa. Wewe saat ini kita terapatkan wewe tresno belerang sakit apa-apa.